Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down. I'll be getting loud, you can have it doused, not what I'm about. Have your f***ing loud, it be raining now, I keep making sound. Go another round, bitch, I'm legend bound, can't stop me now. You won't wanna f*** with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't. Halo, assalamualaikum guys. Iki sing request GL. Iki band jenenge GL Aventador guys. Saiki jenenge sapa? Arsaka. Arsaka. Jenenge ngono-ngono tok iki. Kakek ndelok India ya band ya. Wis di turu di kok ibu Mas. Oh ngoten. Nggih, yeah, siap. Penting dadi nang slamete ngene lho. Iya. Nggih. Oke guys, iki tak review no lengkap cek ngerti kabeh ya. Langsung kenalan iki karo Mas sapa iki, Mas? Mas Dimas, Mas. Mas Dimas. Nggih, yeah, Mas Dimas. Kulo tanggal-tanggal kedik Mas ya. Iya, monggo-monggo. Nggih. Niki soale tenggakan nggih ga iso dianggap sepele Mas Beda iki Mas. Kali mawon Mas iki Mas. Podho ae. Podho ae ya. Podho ae. Nggih. Tanggal gedhe iki langsung ae. Iku totok iku nyer iki Mas ya. Nyer Mas. Alhamdulillah. Waduh. Larang Mas nek tuku Mas. Murah Mas. Murah ta? Shopee. Yeah. Oh, kata ta. Yo wis CRF ku tak ganti ngono. Masuk. Iya. Niki kaki-kaki depan ndamel napa iki, Mas? Kaki depan pakai RCB, Mas. RCB ukuran pinten niku? Ukuran 120. 120. Terus bane ndamel napa, Mas? Nggih, siap. Terus sok niki ndamel S26 ya, Mas. Nggih. Terus iki ora sing enyar iki slebor iku imute, Mas. Oh, nggih. Coba Mas kabut. Kabut niku. Iki slebor sapa, Mang? Nggone tangga mboten. Leles-leles nang gudang. Oh, nggih. Terus lanjut iki. Tene ori ta Mas iki, Mas? Te damel nggih Mega Pro Mas, Chrome. Oh, nggih. Tapi pendek ya kayak potongan mboten. Terus lanjut setir Mas damel napa, Mas? Setir pakai RZR, Mas. RZR. Nggih, siap. Rangka-rangka niki mboten dicoba iki, Mas. Boten Mas, dari standar. Oh, okay. Lanjut body-body niki ori napa dideleserakan iki, Mas? Dideleserakan gede, Mas. Asline lah munggah. Nggih, jengking ya. Nggih. Nggih. Tangki-tangki niku ori ya. Nggih, yeah, ori. Nggih. Yeah. Terus joke niki nggih ori nggih. Oke, namun tilam, Mas. Tilam? Nggih, tilam potongan. Oh, nggih ta iki, Mas. Nggih. Nggih, siap. Biasa kan arek-arek nggae plat ngono, Mas. Nggih. Tapi enakan ngono, Mas. Plat patas, Mas. Nggih. Terus lanjut niki sok belakang, Mas. Ndamel napa niki, Mas? Sok belakang pakai GP Series, Mas. Ukuran 28 niki, Mas. Nggih, Mas, siap. Terus lanjut arem damel napa niki, Mas? Arem damel iTech, Mas. iTech cowok nggih. Oke, Mas. Lanjut malih kaki-kaki belakang damel napa niki? Pelek napa, Mas? Pelek GP.
Bayar sin fee. 140. Nggih, bane namel napa? Ban namel Maidas. Oh, Maidas. Seweret lan wis ya. Nggih. Oh, nggih. Iki mboten enten panciane, mboten tau gawe ngonceng ayang apa? Pun mboten, Mas, mboten duwe ayang, Mas. Pun preyayang. Si Mas, cokoti lamu aku. Lanjut niki tanglet spek mesin gede Mas ya. Nggih. Niki kok saged ngimbangi lah teng hagen niki. Napa pen sukane bocoran gede ya Mas ya. Niki langka pinten piston pinten niki Mas? Langka damel 70 Mas. Piston 68. Oh. Nggih. Alit Mas, sajian Mas. Alit wis dari ya. Alit, Bun. Nggih. Niki renyang-renyang pengen ngomong penipu. Nggih, ngono. Doyo. Ngomong spek tipu-tipu namanya. Oh, ngoten. Padahal asli ya. Nggih, asli. 70-68 ya. Nggih. Nggih. Siap, Mas. Terus klep Mas, standar napa mboten iki? Standar, Pak. Oh, klep standar. Ye, lanjut karbon iki ndamel napa iki, Mas? Karbu pakai Toyota 35, Mas. Oh, 35 anggian. Lanjut knalpot, Mas, ndamel napa niki, Mas? Knalpot pakai Pantera, Mas. Enten tulisan niku, mboten? Tulisan biasa kan jenengi ayangi kan Mas, maksudku. Bener-bener Mas, bener-bener Mas, tersakiti Mas. Oh, bener-bener. Iya, iya Mas, siap. Niki damel bahan bakar apa Mas? Afgas yang iyan? Bener-bener Mas, pertama Mas. Pertama? Iya. Terus pertanyaan terakhir nih Mas, niki garapan sinten Mas? Garapan yang di CMT Mas, CMT garapi Mas Cimot. Mas Cimot nih ya. Niki BE yang ten rencang-rencang sing pengen garapaken nih Mas, hubungi nih teng sinten niki? Langsung teng kulo nggih saged, mungkin kulo nyukani nomor Mas Cimot. Oh. Nggih. Teng igine sampean mawon iki ya. Igine sinten namine? Napa teng igine Mas Dimot langsung bisa. Igine sampean napa namine? Dimas RM 57. Oh nggih. Nek niku igine Mas Cimot. Mas Cimot kuat igine Mas. Kuat ya? Nggih, saged DM keluar nggih saged. Lagi. Kula padosi wah ke pilihane. Iya, iya, siap-siap. Oke guys, iki mang takut-takut diluk karo Mas Dimas. Bae ono sing kurang jelas. Apa gak percaya ya langsung ae. Langsung gak percaya Mas jadi. Ilang ya. Langsung takok dicoba dhewe ya kenek bae rezeki ketemu. Nggih. Semoga kalian suka dengan video ini. Kalau kalian suka jangan lupa subscribe biar lebih semangat lagi upload video setiap hari. Buat Mas Dimas, buat Mas Faris, matur suwun ya Mas ya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kit cek sound guys. Buat yang penasaran larinya bisa cek video saya sebelum-sebelumnya ya.